Neng jane ki aneh sing gak pas Pak jane. Gak pas apa? Deni kan sampean ki wis halus, wis cantik, semening. Sing ngomong aku halus sih sapa? Iki lho. Emah lho aku darani halus. Lho yo kowe bangsa halus ngendikan kan kepenak halus ngoten lho. Maksudnya nggak basa krama. Nggih. Heeh, terus? Mesti ngene sampean ngomong karo Pak Kangko kuwi ya sing kepenak. Lah aku gak penaknya apa? Wong aku ya ora ngene-ngene. Wong aku lho penak ngene-ngene. Lah ya tata krama. Namanya sopan santun, you know. Lah sama demerene kan, omong karo aku kan. Piye? Oh kan penak ngeten gitu kan. Penak ngeten kuwi jenenge sopan santun tata krama. Udo negara. Lah kok aku terus ngene-ngene. Lah iya. Kuwi lek jenenge gak sopan. Ora sopan ngomong kan sing apik kan. Ku ngene kok diseneni. Piye? Oh kuwi Kayak mau. Lah saya ngomong piye? Kula lek nggih ngeten, lek ngomong nggih sopan ngeten. Iya, walaupun wong Kediri ning nyatane sopan santune dijogo. Nek karo wong tuwa, kali mesti omong karo ndingklu. Inggih. Ngene penak. Penak. Penak piye, Met? Penak piye? Wis merasuk pokoke. Merasuk kok terus kowe geblak piye to urusane iki? Njenditen. Maksudnya apa kok ngomong merasuk itu maksudnya apa? Iki le cangkem iki kok. Merasuk terus aku Aku ora jendet-jendet melu-melu. sama neng buriku terus ngomong merasuk kuwi maksudnya apa? Maksudnya ki Sampean melecehkan. Nah, Kuwi cah cilik lho, di SMA lho. aja mbok dolanan. Guyon, Dik. Napa niku merasuki Mas sampean ki mengenal. isor, Dik. Dadi nenggone hati masyarakat, nenggone hatiku Langsung termasuk krawo, Dik sabar Dik ki apa to kok sok. Jambak irunge, jambak lambene. Kuala. Aja kaya ngono, Dik. Ora Dhuwur semeter kotor lho renek lho. Dik, padahal ki adikku lho kok iso kaya ngene lho. Lah nyapa to? Lha ki Lah adikku. kok nganggep Lah sing diomongke kenyataan lho, dhuwurmu iki karo Niken wis dhuwur Niken lho. Dhuwur niken, kowe ki ndek cilik, aja mlete kowe. Niken ki lho usiane pira? 17. 17. Kowe piro? Aku wis 42. Lho, berarti kowe ketuaan. Ya ora iki sing komplete. Loh, 17 sak samene dhuwur aku wis santai kok. Lho, kowe iki jenenge wong tuwa. Lah jenenge gizi buruk. Gusi buruk. Iya. Gizi buruk. Stunting kowe, stunting. Pancen aku gusi buruk. Gusi buruk gizi. Isi. Gizi. Yo. Dek niken iki masih sekolah. Yo yo ate mau omong nih wong ki adikku kok. Yo yo. Wah, ngaku-ngaku enek cah kondang, cah misuwur, cah populer di aku ade. Saya niki tenggene Pak Suwadi Iya. omong nih. Omong nih piye? Dik niken adikku lho. Kok iso? Ora iso. Wong Niki- kae pas sunate anakmu aku ora mau undang kok. Tak undang. Lah nek buktine aku teko apa gak? Gak. Lah yo. Lah iya piye kae? Iki ngono lho. Aki Kok iso adikmu lho? Jalure kok ngendi? iki ke Mama Win. Mawin. Nggih. Lah kula anak gawane Pak Soleh. Alah. Wah, soalnya iki jen nom wis tuwa kowe. Tuwa aku karo anak. Wong kowe lahir lho aku jagong ning nggonmu kok kowe dulure kondi. Lho opo? Wong tuwa aku nek kowe jago. Bojonegoro. Ditengakne sik. Ah, mantane. Macet jenenge Bapak Suhadi. Suhadi. Semoga panjang yuswanipun. Amin. Keluarga besar mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Muga-muga awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga buat kedua temanten Mbak Yulia Mbak dan Yulia, juga Mas Rema. Rema. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya mautnya memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Ah kuwi sing penting. Wis. Lek untuk momongan untuk anak ayu kaya Niken. Amin. Lek lanang ya kados jenengan. Lah Cuma- ora termasuk, dodok argumen ora termasuk. Kenapa? Ya paling gak di pembantu kaya aku lho, Pak. Kan sukses. Nah, kowe pembantu aku supir ndah lah. Ayo niki pripun, Pak? Ayo nembang no. Nggih. Lho ki nyapa kuwi? Semenjak bar ke Hongkong iki kita ra ndok gak beres niken iki. Ngomong apa? Lho niki wengenane badhe ke luar negeri. Iya benar, aku dari apa Prigen, itu Prigen. apa Hongkong. Hongkongnya, Hongkong mana itu? Hongkongnya di Prigen. itu di Mongkok. Oh, kowe ra roh kowe mong. Lah kowe apa roh? Lho ngertos ta, Pak? Mangkok iki. Kula 2 minggu pernah ke sana, jadi TKI saya. Weh. Saderenge kula ndagel kurang Permisi, di daerah sana itu tidak menerima TKI. Adanya TKW, tenaga kerja wanita. Lah iki wanita kok. Pas kowe macak banti. Kayak aku digacak karo wong medem-medem. Amin. Amin. Tuwapo kok iso. Tapi sampean pernah ke Hongkong juga? Pernah. Oh, nyapa? Hah? Nyapa? Lek wedi to. Betul es batu. Ya teng mereka nggih merdamel. Di situ enak sekali loh Nih hewannya. Homa, nih Homa. Nih Homa, apa kabar? Baik. Oh, ngono. Weh. Wah ini. Hah? Wah ini ya. Wah ini I'm fine, thank you. Loh. Inggris. Inggris. Inggris pedut Cina.
Lah kurang belajar bahasa Hongkong. Pu wi oi. Pu wi oi. Apa kuwi? Pe wo ai. Yo, boleh. Lai sua. Wah. Sung fu fu wai. Si hua fan. Oke. Bung bung pi si bung wai. Si hua hang. Apa? Si hua han. Sipoan. Aku gelem aku. Sira ngajak sipoan. Ojo. Gak ta? Yo. Si hua hai. Sipohai. Oh, kuwi kok tenan to basa kono tenan to kuwi. Piye ta, Pak? Apa artine? Artine piye kabare sampean? Kabarku apik, Mas. Alhamdulillah baik. Sampean ora Sampean tau. dari tadi apa dari mana? Oh, Mbok Aini. Dua ini Aku apa, cinta Kak? padamu. Iya. Lah nek umpama lagu Hongkong ini sampean sithik-sithik ya iso. Yo iso. Aku ditangkap wong kono ya kudune iso. Lagu Hongkong. Ora ro. Gak iso. Reng deng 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 deng. Kuwi Cina. Lho ya kene lho kuwi. Itu bahasa Mandarin juga. Kowe apa iso to, Met? Apa iso? Saged no. Ndak, Gaza. ndak. Kene tengah. Lagu Cina. Ayo. Lah iso tenan soalnya aku ning Hongkong aku ngejak sampean. Oke, siap aku. Go gereti koper iso iki. Ora masalah penting teko Hongkong. Oke. Mas, musik. Deng deng. Ayo Mas. Dung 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 dung. Lagi. Hai hong ham bao ta le trong. Hai hong ham bao ta le trong. Apa e? Hai hong ka ba ham bao ta le trong. Le trong sa pai. Hai ayo. Aku ngerti wi. Ya betul, Pak. Judulnya jenenge letong sapi. Lah serindile urung. Kono barang. Aja ngono. Komet ki mare elok dik niken iki Mas. Tenanan kene iki serius kok. Ya ya aku ya serius sing ngrungokno masa teko teletong sapi barang. Wonten mamundutan. Apa? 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 Apa penae? Lah iki mau ninggal katresnan saka Pak Dargo. Pokoknya sampean kudu iso jaga diri. Injih. Oh iya. Sekolahnya ditutupno, Amin. muga-muga tambah moncer Amin. sampean karire. Amin. Aja kesusu nikah. Iya. Kok mau golek pasangan-pasangan sing becik, sing ganteng, sing bagus, contohnya kaya aku ngene iki apik, Dik. Tawa. Lah terus lek pomo aku rabe sampean terus aku sampean pakani apa? Ora sapakane Sampean kira-kira. melu mangan wae angel. Hah? Wis to tenang ku sing sampean golek duit, aku sing nunggone ning omah. Ya. Oh, gua anggap ngepet. Oke kira-kira gelem Nduk aja. Ken. Dalam. Dalu niki nggih dilenggahi Gusti Pangeran Haryo Nggih, Benowo. nggih, Terus sugeng dalu. nuwun sawuhipun. Bapak, Heeh, saking Pak D. Oh, Mbah. Pak Po. Iya. Ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan. Ayo. Ora kita sak biar dibawani apa ngono, Nduk, kan. Nah, gen ketok suaramu ketika kamu bernyanyi dengan musik, bernyanyi dengan gamelan dan bowo. Bisa dibedake. Oh nggih niku. Dek niken Salindri niku nampun bawa auranya keluar, Pak. Oh iya. Pas suryane cemlorot. Saya subur anak wedok iki jan. Atine seneng wis mulya, iso mulyakne wong tuwa, iso nyenengke wong akeh. Wah, luar biasa. Pokoknya juara saniki Juara, jenengan wis sama-sama. luar biasa.